Ini karena aku. Aku melu. Happy birthday, Norway! Putri! Happy birthday, Norway! Putri! Happy birthday, Norway! Putri! Happy birthday to you! Putri! Aku malah kening. Apa? Aku selalu di jagongi kene. Nek iki dol momahe lho. Jagongi kire. Koe malah ra wis wis ra kerene lho. Lek ulang tahun dibarengke ajak sesasi kok. Tapi aku mah ya wis prank koe. Mbok ra ngurus. Kamu juga kena prank. Kamu juga kena. Selamat makan. Eling duo se. Beb. Kalian di. Kurang aja. This is a sushi. Selamat datang. Jangkrik, mau jenenge kowe ora? Ora apa-apa wis, padha. Oh, ya padha ae. Ora apa-apa to, Mbak? Apa to? Foto ya. Ya foto. Foto. Sama ya? Iya. Kita cerita kowe kan nang YouTube ae lah. Heeh. Endi? Kemringetnya? Sebentar. Ya ngatek apa mire? Ini. Kenal sama ini loh guys. 0,6. Kamu weh. Sampai orang, ini rapi, ini jopo. Ini kono. Ini bisa duur nera. Bisa. Ngadek. Padahal ki aku wis ora njupuk donat dan kalian ki ora kelingan ulang tahunku. Emang sengaja aku ya kelingan ya tetepan. Aku sengaja njupuk donat. Ya kuwi tangmu. Saiki ki durung gelem ora kabeh karo pe dhewe kok ora to ya. Pengen ya. Kilo salah tak lilinnya sumpah guys. Mas suruh lagi nyeting mas suruh lagi. Mas suruh mas suruh. Kita kok kayak bluetooth ya kak? Walah, mas rasa aku bluetooth. Kucingnya gue lo. Mut, maksudnya kucingnya lewat motor. Kira orang gue baterai toh.
Sampotoke bedu ae sik yo. Iya iya. Yo wis yo. Yo langsung. Kalian pengen tahu. Ya,